nulat nulat ku Sinom Parijoto Katur kesusun suling kumandang suarane ngaturaken wilujeng rawuh Pak Lurah Agus kepareng rawuh pinarak kan pastikaning penggalih Becane sing dumojo nanging aja loro matur nuwun Pak Danut ngaturaken Sinom Parijoto anu masalah kecer mboten menapa wonten ampun dangu mboten diaturne nah saniki pun kalah kalau niku tembang kangen gubuk asmara niku to Mbah Mas Dalem... biasane niku mboten sinom macul nah inggih ada macul biasane ket biyen niku Mbah Dawud yo monggo padha macul Mata
nek jenenge kreasi kalah karo Mbah Dawud. Nek napa ngersakne malih monggo. Sing penting rame gayeng niki Mbah Dawud. Bakure ngemblek aja nih. Gubuk Asmoro. Oh, Gubuk Asmoro. Apal-apale Mbah Dawud ki lha wong iki cara nyanyian saiki lho. Boten kulino matutuane keri kula. Lah mboten napa keri nggih isa nututi mawon. Nggih. Niki ngersakne apa malih? Oh sampun. Inggih saestu matur nuwun Mbah Dawud nggih. Berkahipun nggih sedaya mugi-mugi tansah lancar. Amin. Inggih ngaturaken wilujeng rawuh Pak Agus Pak Kepala Desa Jatirejo. Mangke nggih kasuwun nderek berkahi wontenipun Uyon Gayeng dalu menika saestu ngantos paripurna pahargyan. Lepat nyuwun pangapunten ajeng sampun kula aturaken kula aturi penyanipun Bapak RT Jiran. Nggih Pak Jiran.